Hello kabeh. Karo kowe guru markets. Ayo miwiti karo data ringkesan perusahaan. Setitik luwih kita bakal nimbang saben parameter ing liyane rinci. Yen dibutuhake, iku bisa kanggo nyeleh mandeg. Kita saranake kanggo nliti saben indikator perusahaan. Saiki ayo nganalisa indikator kinerja perusahaan saiki. Columbia Financial, Inc. ticker CLP. Review iki adhedhasar data wiwit 19 Juni 2025. Miturut klasifikasi guru markets perusahaan Columbia Financial kalebu subkategori Regional Banks, 139 organisasi njupuk bagian ing asesmen, kang banget wakil. Deleng pancasan digawe ing mburi video. Asil sakap kanggo perusahaan ing pitakonan, minus 7 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika, 2,7 terms. Looking liar, ing pasar saham as minangka kabeh. Bisa dideleng yen asil rata-rata kanggo pasar saham kanthi sakabehe yaiku 1,8 poin. Marang rating minus 7 poin kanggo perusahaan Columbia Financial. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Columbia Financial, Inc. lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Columbia Financial, Inc. nuduhake owah-owahan minus 0,9%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 19,7%. Kapitalisasi pasar organisasi Columbia Financial gunggungipun 1,45 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi pasar 604 US dolar miliar, subkategori kasebut regane 1 US dolar 5 sen miliar. Regane buku perusahaan kira-kira 1 US dolar 9 sen miliar. Kanthi kapitalisasi buku 546 US dolar miliar, subkategori kasebut regane 1 US dolar 5 sen miliar. Sawise bandingake saham bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Columbia Financial ing subkategori nalika netepake nilai pasar saham yaiku 0,24%. Kapitalisasi nilai buku 0,2%. Taksiran pangsa pasar lan nilai buku organisasi ing subkategori ala minus 1 poin. Organisasi sing diteliti nduweni kewajiban utang 1.111 US dolar miliar. Utang kanggo rasio kapitalisasi buku 102% saka ibu kutha. Rating utang perusahaan ala minus 1 titik. Rasio rega saham perusahaan kanggo laba yaiku 0. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 13,2. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo badi dibandingake karo perusahaan ing subkategori ala banget minus 2 poin. Badi kanggo pungkasan 12 sasi podo minus 2 US dolar mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi samestine 59 US dolar mayuta-yuta. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing digambarake dibandingake karo perusahaan ing subkategori pasable 0 poin. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 3,2. Rata-rata ing subkategori yaiku 2,1. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo indikator revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori tolet minus 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 460 US dolar mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori ala minus 1 poin. Wates dodolan minus 0,3%, karo rata-rata 15,7% ing subkategori. Asesmen untung dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori tolet minus 0,5 poin.
Bagian perusahaan ing syarat-syarat nomor personel ing subkategori punika 0,173%. Iki 39% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika $1.922.000. Lan ing subkategori ana $1.388.000. Evaluasi ibu kutha pasar perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Pasable 0 poin. Jumlah bati saben pegawai perusahaan $-2,100. Rata-rata ing subkategori punika $104.09. Evaluasi bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Tolet -0,5 poin. Bagian revenue perusahaan saben karyawan individu $603.000. Ing subkategori $670.000. Evaluasi revenue saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Tolet -0,5 poin. Jumlah enggo bareng sorted punika 6,6% dibandingake karo rata-rata kanggo subkategori 3,3%. Indikator Resi 14 nuduhake tingkat 40% kanggo perusahaan Columbia Financial Inc. Ing subkategori, tingkat iki kira-kira 49%. Volume dagang saiki yaiku $13.84. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $17.01. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya, link kanggo iku ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe mangsa iki, dening informasi evaluasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinnet. Minangka asil pambiji Columbia Financial Inc. Sistem informasi lan referensi penilaian Guru Markets kaputusan wis digawe. Bisa didol kanggo $13.83 US. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane rada kurang. Penilaian perusahaan adhedhasar kriteria penilaian indeks AKIM. Jupuk MediaWiki disetel ing pukul 11.16. Mandeg mundut disetel ing 16,5. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan ditutup kanthi otomatis ing pungkasan sesi dagang tanggal 19 Juli 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker COT bakal dadi pesenan tuku utama. Video saka menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Nalika salah siji pesenan ditutup dasar utawa imbangan. Urutan kapindho ditutup ing rega nyata. Matur nuwun banget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem bantuan saka Guru Markets.